sering pulau kan kiai sering ngangkat no sandingan ibu gua seneng bertakok imah hari nopo seperangkat gua yang regani wong kadang nakal regani sak juta ya wong solih regani seperangkat alat sholat kan gua selawat. Utai makalah kang kambing limo. Iku an Umar sange Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Anda usatnya Umar iku kala dawuh sapa Umar. Oleh dawuh mauqufan alaihi Khalid den mauqufno ning Umar. Maksudnya berhenti ning Umar. Berarti panjen dawuh Umar. Amarfu anuto dawuh iku diangkat, maknane dinisbatno, disanatno ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kemungkinan ini ku dawuh Umar atau dawuh sing dinukil sing disanatno saking kanjeng Nabi. Al mauqufu mongko te kang aran hadis mauquf iku mah perkara ruya kang den riwayatno apa mani sahabat sange sahabat. Wala yutajawazu lan ora den riwayatno apa bi hadis ora diterusno ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lawal marfu te hadis marfu mah perkara akhbar ingkang nyritakno bi ing masapa sahabi imam sapa sahabat. Engkau di Rasulullah yang diberikan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intinya nak ono hadis mauquf berarti berhenti di sahabat. Tapi kalau marfu dumugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dewe ini. Laulat bi'ul ghaibi la syahidtu ala khamsi nafarin annahum ahlul jannah. Laulat bi'ul ghaibi umpama ora kuatir ngeklaim barang gaib. Ngeklaim dakwa ngeklaim ngerti barang goib. Barang goib itu yang orang ketok akibatnya. La syahid itu yakinnya nyekseni ingsun ala khomsi nafarin yang atasnya limang kelompok. Tak sekseni annahum satemnya khomsi nafarin ku ahlil jannatiku penghuni swargo. Wis KTP ini swargo, wis penduduk swargo. Kalau saja saya tidak takut dikatakan mengklaim tahu barang gaib, pasti saya berani bersaksi, nah lima orang ini pasti ahlul jannah. Elaula ma khofatut di'a'i ilmil ghaibi. Umpama ora kuatir ngeklaim, ngerteni ilmu gaib. Iku mani unku nyegah, nyegah ingsun sangka ngomong apa wae. Lakul tu yak ini ngucap ingsun, syahidu ala khomsi nafarin. Subhanallah. Syaitu nyekseni ingsun ala khomsi jamaat ini ngatasi limang kelompok. Anda saat temani khomsi jamaat iku min ahlil jannah sangking penduduk swarga. Intinya lima orang ini pasti penduduk swarga. Meskipun Sayyidina Umar tidak berani jauh karena takut dianggap ngeklaim ngerti barang apa. Koi. Ini ada daftar. Siji al-fakiru ke syarat fakir. Soibul iyal di anak akeh. Jadi syarat siji ke fakir. Aneh akeh, rumah tanah akeh, jajal lo, apa wis? Kita agak sing wis, fakir? Akeh wis ya? Alhamdulillah, berarti fakir. Sohibul ilya, siji al-fakiru kiri. Fakir kurang seru, no? Kiri, no? Al-fakiru siji kiri. Mas kiri, sohibul ilya ini di rumah tanah akeh. Rumah tanah akeh itu anaknya akeh atau bujunya akeh. Pokoknya fakir. Pokoknya sementing rumah tanah akeh. Bisa anaknya akeh, bujunya akeh. Wawa te fakir kuman wong yas kunum aku. Kang wawa ute iyal. Wawa te kang aran iyal. Iku man wong. Yas kunum pang manggon sopo iyal. Utoman maku sertane fakir. Dijaran iyal wong sing manggon awar kue. Watajibulan wajib unafako tuh unafako iwong. Alihi ngatasi man sing fakir. Kabdi koi budai wa mruatihi. Jadi kena fakir ya. Bojomu papat fakir. Anakmu ake fakir. Cek di pembantu ake ya. Fakir, tapi coba takut orang fakir untuk pembantu begitu lah. Mulanya angel, tahu? Pengiram kan jadi pembantu toh? Berarti orang ahli jannah. Bujum biro sih toh? Orang ahli jannah. Anak biro? Atau saum biro orang pulah muga. Atau kok telus sama akeh boten? Atau orang pulah muga. Jadi siji penduduk swarga wong fakir keluargane akeh. Keluarga akeh ka abdi budhae ya akeh wong mrati bojone wa walati sahir anake cek cilik-cilik. Anake wis akeh to pabrik apa kerjane kok karek ngemel malah. Anake cek cilik-cilik. Samloro wal mar'atu lan wong wedok arodi kang rido ana sange mar'a sapa jauh-jauh bojone marah. Wong wedok sing bojone ku rido seneng. Wis angel wong. Angele mau
Aku suka mulai seneng wong liya, nang melarat padha bosene dadi angel tuh diri dan bojo kok angel. Wal mar'atu lan wong wedok al mutasaddiqatu kang nyodakono bi Maria kan mahari mar'ah ala zaujiha ing atase bojone mar'ah. Wong wedok sing hae mahar diberikan suaminya isaksi. Wasaksulan nomor piro? Nomor 5 wong arrodi kang ridho. Nomor 4 wasaksulan wong arrodi kang ridho an bisangking sakes sapa apa wong tuwa loro entah. Gede gampang. Wong tuwa wong sing diri dari wong tuane loro. Nomor terakhir wata iku lan wong sing tobat minazan bisangking dosa. Ruya senruyat nuf anau saatin nuf kajinat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kola kewa sopa nabi atta ibn adzam bi kaman la zambala atta ibu teung sing tobat min adzam bi sanging duso iku kaman kodini wong la zambal kang orang duso iku mojud baru ketirman wong tobat terus duso iku dianggap kaya ratau duso ruang lewat nang khasih sopal bihaki membeli waruya senruyat nuf anau kola kulu bani adzam otis kabiani bani adzam khoto unuang kesalai asal sebani adem agak salah ya wa khairul khotoin utawi api-api wong sing salah iku atawa sun sing gampang tobat jadi elah wong itu mesti salah sing elah api-api sing salah sing adem Allah tobat kawan wan yang hati sebal Imam Ahmad wa Tirmidhi dan Imam Tirmidhi waru yalan tirwayat of anaku kola lakwa afrohu bitobat ditaib lawuh yektene uti awal afroh kulo wis seneng banget kita obat ditaiki iki kan tobat wong sing tobat minazum ani tinimbang sing ngelak alwaridi kang ketemu banyu wa minal atimi lan dibanding wong sing mandul alwaridi kang saiki duwe anak wa minad dholi lan dibanding wong sing sesat alwajidi wong sing kelangan barang wa minad dholi lan wong sing kelangan barang alwajidi kang ketemu dadi awal banget senenge kelawan tobaté wong dibanding tiyang sing ngelak ketemu banyu. Wong sing wis difonis mandul ternyata duwe napa? Anak wong sing kelangan barang terus ketemu. Ya kira-kira senenge Allah sampai seperti itu. Nek ana kawulane sing tobat. Aman mongko disabani wong tabe iku tobat sapa man ilahi maring Allah tobat lan kelan tobat nasuhan kang tenanan. Jadi kowe nek tobat tem tenanan asal tenanan. Ansa mongkong lalekno sapa Allah hafizaihi ing tukang jaga lorone wong iku kepate diparingi lali dadi catetan sing elek-elek iku diparingi lali sapa kaya ngene kula niku ndonga mugi-mugi malaikat kula sing nyantet elek kudu lali apa aja ngono pikun kok tersinggung malah lali ngene aja ngono niku ya Allah paring ana rokep pikun wae tersinggung dene apa dongano sing nyatet elekmu iku lali sing apik ora ana catetane dadi kok padha kaya kowe kan elek tok kan sing apik ora ono catetane sing elek lali berarti kosong-kosong wa jawari khagulan anggota sing tau bogo maksiat diparingi lali ya kita tahu kan tanganem sing bogo haram sampeyan dadi saksi sikilem sing timbu saksian itu wa biqa al ardi niku keliru mesti ini biqa mboten buka wa biqa al ardi lan Allah nglalekno tanah-tanah sing ning bumi sang dulu jadi saksi maksiat. Kowe dugem kowe maksiat itu kan bumi-bumi nyekseni. Lha kuwi paling lali kabeh. Paling lali nyekseni. Dadi sampean terus do tell me do idiot. Bumi iki apa nyekseni wong salah. Lali Gusti kula. Dadi kowe wae saksi. Kula hes kabeh iki biko al arti. Dilalekno foto ing salah-salah wong kowe dini gaulan desa-desane wong. Maksudnya nak kira amal apik kabeh do eling, nak kira amal elek kabeh do napa? Lali. Kawaku riwayatna ing hadis sapa Abdullah bin Abdullah bin Abbas. Jadi ini dawuh Sayyidina Umar, umpama saya tidak takut mengklaim bahwa saya tahu barang gaib, pasti saya bersaksi kalau lima kelompok ini ahli dan satu orang fakir sing keluargane akeh. Maka tetap soleh loh ya. Wong wedok sing diridani bojone yang mau bersedekah membebaskan kewajiban mahar. Niki mahar Arab. Mahar Jawa seperangkat alat salat agak tunggal gitu. Oh, ibu mahar apa isra mutu. Cara kula nrodok haraman. Kula sering kula kan kiai sering ngakat no sandingan di buah seneng. Ngerti kok ibu mahar nopo seperangkat kriminal di cara kula ni. Mbok yo ngregani wong kadang nakal regani sak juta yo wong solih regani seperangkat alat salat kanggo selawat. Ayo kan rasa ada contoh no kue wong kue wong kita yo wong soleh ratu zino wong nakal kadang
sepisan sak juta itu juga selawase bro. Seperangkat itu ngergani wong salihah itu boten. Jadi mulanya di Dora Baroka. Tapi misalnya salihah kok jaluk Fortuner, salihah kok mata duit. Angel udah gua angel. Jadi nak kona aji manfaat no seperangkat alat sholat. Paham ya? Nak rakona ah tigo ya wong wit salihah kok matre. Kemilan di. Kalau kalau milih salihah matre, jadi berarti pinter lah pentingnya duit. Dari bangun mau nanti bujuk kau nak ayuh mari fakir tu. Anak santri ni saya guru gua guri. Nara kau nak mari jantung membang. Om bujuk pilihannya loro dok. Nak kau nak mari fakir. Nak cerewet mari. Jantungan kau mana di? Mila sen akak kaki ape? Iku rak gelem be kue. Ayo mana di? Biasanya kan gitu. Yang ideal tu gak gelem be kue. Mulane kiai-kiai sering dibantah santrine kan ngono, wong wedok ora biyo jenenge delok lijama lihat delok ayune kan ngono. Wa malihat delok dunyane. Wa hasabiyat delok asabe wa bibit bebet apa cara njo. Masalahe mbah sing kaya iku ora gelem. Akhire pokoke wedok terakhir wae. Angel nang wong Jawa wae angel mergo napa. Adate Jawa wis kadung salah. Nanti kita istighfar ya, adat kita itu kadung salah, makanya nastaghfirullah kita salah. Kita ini sudah kadung salah, orang apa-apa salah, pemenang yang sepia-pia ini kadung salah. Terus reso tobat, terus keliwat, kecuali buat jajal wayahnya, malah berkoro kan, nambahin berkoro. Begini ya, Sayyidina Umar itu pernah pidato. Makanya saya ngakui, enggak ada orang sepinter sahabat. Apapun hebatnya tabi'in, tabi'i, tabi'in, layum, itu enggak ada yang sepinter sahabat. Karena barokahnya mirsani langsung wajhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Umar pernah pidato. Ya ma'asyaron nisa, kata Umar, ya ma'asyaron nisa, wahai para kelompok perempuan, kamu jangan mahal-mahal ketika minta mahar. Kalau saja ada yang berhak paling mahal, tentu putrinya Rasulullah. Dan istri-istri Rasulullah. Saya bersaksi mahar pada istri-istrinya Nabi dan putrinya itu tidak melebihi angka sekian. Umar nyebut sekian. Itu pernah saya hitung sekitar 4 juta, 5 juta. Itu angka minimal. Angka apa? Minimal. Sehingga karena ini wanita-wanita terhormat, iskamani coro Jawa, tak terjemah coro Jawa, 5 juta itu fleksibel. 5 juta, kamu rasa seperangkat alat sholat, itu tidak ada hadisnya yang seperangkat alat sholat ini. Harus ini menyek uang kan, kemana kemungkinannya loro, nak buju merah sholat, seperangkat alat sholat, bin sholat, berarti yang menyek buju merah sholat. Nak buju ini kuning, kamu gudangnya rukoh, bukai rukoh. Kamu sholih kaya rukoh, espirang-pirang, malah bukai. Jadi lorongnya kemungkinan elek kabeh. Ya, tapi wis sadar, wong nak kiai nganti bosen dong. Kecuali niate apik, simpul bahwa orientasinya sholat. Nah, gelo raine ora. Rai-rai ngene orientasine wis sak iki ono-ono ae ora. Elek kabeh kan tiga kemungkinan. Nah, kemungkinan keempat karena Allah Ghafurur Rahim ora nyoaliku. Iku lagi bener. Mergo wong apian, Allah ora Gus Bah, ora kiai apian. Api anu rohono ya kira piye-piye. Iku kemungkinan terakhir iku bener. Saking ghafuri Allah salah lae timbarno napa? Timbarno. Sehingga Umar itu pidato begitu. Zaman itu orang Arab. Niku mungkin delok ada tengene kitab-kitab mahar. Itu Nabi ketika nikahi Ummi Habibah itu maharnya hampir 1000 dinar. Ada yang bilang 400 dianggap 400 dinar. Niku pun 400 dinar berarti 800 gram, ngene. Kan lebih lah, kali 4. 1 dinar itu 4,25 gram. Sorry ya. 1 dinar itu sama dengan 4,25 gram. Berarti kalau 400 kali 4. Kita kok Mustafa Saka. Kurang 16 ya, Mas Firo. Sekolah no matematika. 1,25 hampir 2000. Kalau 2000 gram, itu 1 gramnya kan sekarang 500 ribu. Berarti Firo, Mas? Firo. 100 juta, satu juta, kuat hein rabi 1 juta. Makanya mahar di sini dicontohno, wong wedok ahli swargo, sing maharnya dikasihkan suaminya mergo 1 juta ono. Nah contoh makan kayak iso, seperangkat alat sholat tiga ono bujur ya jaluk swargo kan ono. Kan ini kan perempuan yang ahli swargo, sing maharnya dikasihkan suaminya. Jadi mahar neng Arab itu nak gue mangan.
Mergo 100 juta.